keringetku guys, meruntuh saya kok ngene. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Guys, dhisik iki wis bar tandur mau mantuk jam 10 ya guys. Mantuk jam 10, toko omah kuwi langsung nyapu, isah-isah, langsung mandi, bar mandi nggawe es batu, bar nggawe es batu. Iki jam 3. Iki terus entuk resik-resik wis mulai jam 2 mang guys sampai jam 3. Maksudnya ngresik-ngresikno anak lanang guys. Sakno ning nggon yaene sedina-sedina ki ora mantuk. Iki mumpung desih ki duwe waktu longgar. Maksudnya yo iso iwangi resik-resik. Ndek ini Pak Suwi ngene. Ya Allah, Mak, omahe anak lanang ki walah mblangker ae, gung iso nyandak isah-isah, gung iso apa. Lah yo piye yo guys, desih yo budine yo kaya kitiran ucul ngono kae lho. Wis ngiwangi masak Mbak Pur ki wis tak selak 4 jam tak nggo tandur. Kuwi entuk dhuwit swidak 2.500. Entuk dhuwit 62.500 guys dalam waktu 4 jam. Kuwi terus sore mantuke desih ki mangkat jam 11, mantuk jam 2. Iku entuk dhuwit 62.500. Kuwi terus mantuke jam 2 ki lanjut ngiwangi masak Mbak Pur neh. Dadine ya ora sempet ngiwangi anak lanang lho guys. Pak Su tekan omah ki ndak kok tas, ndak kok opo ki. Sampai ngomong karo desih, "Ya Allah, Mak, omah kulon nggone anak lanang ki apa-apa mblangkrah kabeh." Lah terus ya piye meneh? Ya ora iso nyandakno ya guys, desih dhewe polahe kaya ngene. Lah iki mumpung waktune desih ki longgar. Dinda, aku wis ning kono enek setengah jam, iku Dinda ki nusul. Tak iwangi korah-korah, tak iwangi anu yo Bu, ngono alhamdulillah. Ndek iki padahal yo duwe kerjaan. Gosok kae robar ki ditinggal, guys. Diiwangi resik-resik aku. Soale yo ngrumangsani yo, guys. Ngrumangsani piye yo. Enek panganan setiap jajan apa ki mesti desih dijatah. Duwe panganan apa desih diparingi. Ndek iki masakno pas enek wong ngusung pertama kali kae desih kan masakno rica-rica, yo diparingi dhuwit. Aku ki koyo rumangsa gak piye yo guys, gak iso bales apa-apa. Aku ki koyo wong perasaan dhewe ya Allah, aku gak tau ngewangi anak lanang. Setiap dhek ngene-ngene aku tetep di jatah dhuwit. Ngono pikirku ki ngono kuwi guys. Iki mau desih ki wis sejam ning kono wis tak swapokno resik, wis tak apa-apano ngono. Desih mantuk njupuk HP. Keringetku sampai beruntusan guys dipep ning omah. Wis mulai kok kene-kene iki tak suwaponi resik, engko nek ndek teko kan wis jenenge cah lanang-lanang ya guys. Wis kesel awake, kororo. Mau Dinda sing nyapu kene, aku sing nyapu bagian kene iki aku, terus kene Dinda. Bar kuwi terus Dinda lanjut korah-korah. Nek Bu sing kotor-kotor iki ndang klumpukno dadi siji, Bu. Tak korahane lho guys, dikorah-korah guys. Lho. Ngiwangi dhisik. Adep rene. Kok isin aku tak iwangi ya Bu ngono. Ya diwangi ya alhamdulillah matur suwun. Lho gak sida mek bak ndukmu. Gak sida gayo. Aja digasak nganggo kuwi, Dik. Wes gasakan nganu ae, gasakan sing lembut ae. Nek angose ngisor gak apa-apa, tapi nek sing kuwi kuntang rusak. Tak jupuk nebak sing iki, nggodah sing ricil-ricilan neh ya. Aku tak ndelok gombal sing ning mesin cuci kuwi lho. Baju sing ning mesin cuci ki mbuh karek bilas, mbuh karek ngering ya guys, kuwi tak puterin neh. Wis alhamdulillah bersih semua. Nek wonge teko rak wis resik kabeh ya guys. Kene iki mau wis tak resik-resiki jenenge wong lanang. Sak omah wong telu lanang kabeh ya ora kaya nek sing wong wedok alah ya gedang bosok. Gedang sampai bosok kok ngene, Dik.
sing ndeloki baju kae. Memang sing bosok ning kono ki mbah apa ya, guys? Kaya alpukat apa-apa. Ngantek alpukat apa-apa ya. Sampai rupane ireng kaya ngene. Oh iya, ki alpukat. Ngene ndang loro iki ora kepangan kabeh iki lho. Kelem apa alpukat iki? Ketoke alpukat. Ngantek monyor kabeh ning kresek. Iki lho tipake ning kene iki. Engko digoleki apa ora pikirku. Nek digoleki lho alpukatku ndi ning kene ya ngono. Padahal iki bosok tak buat di sampah kae. Wis ora kena dipangan kok, guys. Wis bosok. Iki wis jam 3:30 kok ya urung mantuk. Pak Su yo urung mantuk, biasane ngerjain iki wis tekan omah iki. Dek yo urung mantuk. Sampai ya ini memang meja-mejane wis tak serap. Alhamdulillah ya guys, wis resik kabeh. Ngene iki desih yo urung istirahat kok sak menit ngene urung guys. Teko iki langsung gaspol. Iki mau ketoke tak ngerti kok wis jam sakmene. Ya wis lanjut. Wis lak cah-cah do mantuk. Istirahate yo engko bengi ae. Mumpung desih ki enek wektu ning omah. Ya guys, wong apa ae nek ambek aku ki walah jan ora tegonan enek panganan diterno ning nggonku, enek apa jajan apa engko Dinda disangoni, ndek ngiwangi apa ngene wis dikeki dhuwit. Aku terus mikirku ngene, ya Allah, aku kok gak iso ngewangi apa-apa, kok malah aku nguber penggaweanku dhewe ngono lho, kok golek dhuwit ae wis ngiwangi kocek wis ora. Angger ditari ngiwangi kocek. Des, sok minggu deh kocek des jenengan saged nderek. Lah pas dina Minggu kuwi Mbak Pur masakan ku yo guys, pas duwe hajat kuwi. Aku yo mosok aku pengen ngiwangi kocek kan yo gak pantes sampe melok kocek, yo tetep aku ngiwangi Mbak Pur ora ketang tak selak-selak golek dhuwit kan yo cedak ngono jenenge ning baun adoh kan yo gak penak mesti yo sedina utuh agek balik. Makane yo dina Minggu karo Senin kuwi unda-undae guys. Desih tetep panggah gak iso. Senin ganti tandur ngene Mbah Dok. Piye ape gak ya panggah sing melok anu ki ya Pak Su. Mulai dina apa ya guys kae. Pak Su ki mulai kocek pertama lah. Mulai dina Rebo. Rebo, Kamis, Jumat, Sabtu, Minggu, Senin. Pak Suki 5 hari berturut-turut gak tahu prei. Pokoknya lanjut terus Pak Suki. Gak tahu prei guys. Alhamdulillah. Meskipun desih gak ikut, tapi Pak Su kan melok terus. Ikut terus Pak Su. Ora ketang sing jahiti karung-karung, karo sing nulisi. Bagian nulis-nulis. Si Aiki untuk pirang karung, si Aiki untuk pirang karung ngono-ngono kuwi. Iki videone dilanjut pagi hari ya guys. Iki desih arep ngerabuk jagung ngene anak lanang mindoni guys. Ndek iki kan diomongi, "Dek sesuk sampean nek wis gak duwe job tandur, sesuk melu ngabuk ya Dek, ngabuk jagung sing iciran sing guri wayah mindoni guys." Iki mau desih tumbas sarapan sego pecel. Pak Su jere sarapan ning omah. Ya, tumbas sarapan sego pecel. Iki Dinda nyuwun sego uduk. Terus iki desih engko sarapan ning kono iki. Iki sing nggo sarapan, sing nggo awan, maksudnya nggo makan siang iki guys. Desih mau ya wis mateng, wis jam 3 wis tangi. Wis ngelar sego ben adem. Ngelar sego terus lawuh iki lho guys. Telur karo sambel terong. Nggo awan. Terus nggawa kerupuk ngene wis simpel. Jope tandur prei
yo panggah melok ning baon. Selama kocek jagung kan dhisih gak ikut yo guys, gak bisa ikut karena jope tandur yo ijek ubeng-ubengan. Cek muter terus iki wis kan wis enek 2 minggu to gak udan. Jadi wong tani-tani sing ora melok pengairan kuwi ngenteni banyu udan guys, urung iso tandur. Jane udah diarep-arep karo Pak Tani kuwi, tapi udane muk kritik gremes tok kan gak iso rendengan yo. Dadine yo ngenteni banyu udan. Nek sing kaya ngene dhisik, maksudnya sing sawah ikut pengairan, PT-PT ngono ki wis selesai kabeh guys tandure. Tapi sing ora melok PT, sing sawah ning baon-baon kuwi paling yo nyedot banyu kali. Lah banyu kali nek gekne udan yo padha wae, yo ora enek banyune. Dadine yo engko nek sekali udan bres dhisik lanjut tandur neh. Nek wong ngakon nggih. Alhamdulillah ya guys, akhirnya Desih bisa ikut ke Mbaon. Ini selama jalannya udah jadi, ini penasaran ya guys, Desih ini pengen ngerti jalannya semenjak dibangun nih kaya opo. Agak pertama kali. Agak pertama kali iki agak arep ngerti jalan nih. Bak dhewe kono-kono ora enak embere. Soale aduh gubuk. Kinone Mbah Dasi barang melok e. Ndi? Gak nek mampir kene. Namanya budal lho. Lek damirah barang paling bablas ngetam wis. Ayo. Boncengan karo
bertandur kabeh. Ternyata dalane gembel. Kene deres yo lek tipake. Deres jane. Deres kene. Kaen kok pasune gak iso yo pe tinggal kono montore. Kono kok terima kritik-kritik tok sore. Kene kok deres tipake. Gembel. Ndek sore tak kon ngijolno montore Mas Agus ya. Pak Suyo ora gelem. Ora dan ngene kok ngono malah. Wah, iki mang montore lek Damira. Walah, apa tak baten ki tek koyo montore lek Pri apa ngono kok gak sido aku. Gak wani ngunggahno berarti. Gembel. Iya. Oh, alah. Iki yo Mas kae. Ditebu iki ya. Iki. Sing motor ngono ki lanjut. Pak mi mbok tinggal apa ora? Lho, lah apa aku cek goncakno iki ya? Lah cek ndi ane? Lah cek rono. Lah iya kak yo iki apik. Tebu ya. Sing ditawakno Mas Arga iki ditebu iki, guys. Lho, jajane iki lho. Walah ndekake bapakku wegel kok ngene. Jajan patang kresek, guys. Jajan gitu ya. Gak usah kuwatir nek perkara jajan sampai turah-turah sampai moh-moh. Iya sih. Jane kok paut kan wong nyelep sitok ora. Apa to ki? Iya iki. Jere telu. Lah engko nang karo wong nyelep digawakno aku misan, Lek. Ora roh iki butuhe sak aku mek sak kresek sampean sak kresek kok Pakku. Kalah kok gampange nek ndro di dipuk cah-cah nih. Iki manggon iki dhewe-dhewe guys, Pak Surono karo Lek Pri. Iki desa sing bagian kene karo Lek Damirah karo Mas Andri. Lho, lah kae Lek anu Andri ambek Liwartono wis ning kono. Wis nang rono. Elon-elon lho ya, montorem ki ngono lho. Nek gembel ya tinggal kono ae mlaku lah. Nggone Lek Damirah montore ya ora wani nggawa rene guys, cek ning ngisor kono mau. Ning ngandinge jembatan. Oh alah Lek. Engko nek Endrik rene kon gawakno portal siji ya. Jere njupuk pupuk rono. Oh alah. Lek kowe tek rene iki. Ya sarapane kene. Oh alah iya. Sarapannya awur kene kayak yo rene.
Dalane kaya ngene ya Allah. Pemandang wis enek anu ora tau udan nek bengi nek ya udan. Ya alhamdulillah sing arep-arep udan ya, guys. Ternyata yo diparingi udan tapi daerah kene sing blok wae desa yo ora enek udan, terus tok. Kene kok deres. Lek, tulung lek apane, Lek? Pegel, Lek. Wong pulau es batune teko Portalem enak, Rek. Ya yo banyune yo ora. Portalem ning kidul, Dik. Banyune gak enak. Lah, yo ki aku nggawa nek banyu. Ki lho niki takoni sik. Gak kono banyune. Yo, geli yo. Maki bak wis nggawa aku ki. Kok kidul? Ora. Lho lah, Drik kok jere njupuk-pupuk ning kono. Ya, Drik. Lah iya kok portale nggo siji. Lah nek Partono banyune gorono iki. Apa semean? Niki aku nggawa iki lho. Wis nggo banyu. Heeh. Kopi Alhamdulillah, guys. Wayah lerenan jam 12 siang. Rolasan, guys. Istirahat. Lidah merah langsung geletak ya lho. Bisa. Alah tenane lho ning jero jagung sumuk lho Lek Man. Sumuk panas nek tok silir-silir ngene iki penak. Wong ambek wonge lho dhuwur jagunge. Walah golek dalan kuwi iso ndiluk pegel, ngadeg kecokrok-cokrok mripate. Lu selepan lek iya mandek Mripat iki. Pereh kabeh. Madang niki le, Pak. Leren. Lah bature do balik. Lekno do mantuk Pak. Wayah istirahat dinggo ngarit. Napa, Pak? Dereng, lah nggih mriki ya gabung. Lho, kok oke. Melok itu. Derek, kan dhewe nggon. Teng mriko babat teng kidul. Kulon apa kidul? Lah nggih. Halo nih gubuk. Kopine dibeto mriko. Lah kene wedok-wedok ora ngopi ya, Pak? Digawa sing lanang-lanang. Tekok kopi ae. Cuma wedok gena ora kopi ora rokok. Lah yo wong wedok ki ora ngopi ora rokok. Dijajakno sate apa yo lanang, apa wedok tapo bias. Sing lanang munggah jurang medun jurang dire. Lah iki yo munggah jurang, nduk jurang abotno kok ocek bering ngono kok. Kala kok. Ngono ki sing direken kober ki apa wong lanang, sate, jamu, apa wedok garingan. Wong ki tambah teh. Lah yo wedok garingan aku no. Wedok darah ora tau Gak tau kurang malah Aku ngene, lho senengane tinggi terus darahe. Mangan, dilu-dilu jamu lho. Wong besok kae entuk undangan ki piye cah kono. tangane dhisih poreh kena Orea kena Aku ki Puska apa nek sing makan-makan cantengen. ngono yo gak doyan. Roti ngono kuwi seneng. Lah iya Lek sampean dikek iwak wedhus, iwak sapi, iwak Ayo, pitik Ma. ya moh kok Kono roti, iso protes saya iki. kono roti apa Gak es iso. gelas kuwi seneng aku wis ana. Tak Ah, gelas kuwi lho. noto ambekan. Agek mblusuk gubuk, guys. Noto ambekan. Kempis. Kewareken banyu tek rontok wegah mam ki piye iki engko. Ngombe sampai entek sak galon iki lho. Sak galon termo dintakno wong telu. yo empok iku dulu. Iya Lek, engko nek wis kadung Langsung wegah. heeh. Lah kiri nganu lambung no. Engko nek wis gak Pokoke kudu ra kudu pokoke ora selera mangan iku kudu dipangani. panas ngene iki. Lah piye ya panas banter engko nek gak ngombene diakehi ya dadi deodasi. Ya ini tetep Piye, guys? Dehidrasi apa dehidrasi. Kurang cairan malah. Engko diget ngombene mame wegah. Yes, ngono piye, guys? Nek omongan pletoten kabeh ora itis blas, ora tepak blas iki. Tangane pereh kabeh padahal wis tak ijuki banyu lho. Alhamdulillah guys, iki akhirnya bar mam terus wis rampung nek mergawe. Iki dhisih pulange nggo cek Lek Damira. Soale motor Lek Damira iki ditinggal ning cedhake jembatan. Ya. Guys,
Ngono kok jerone Iya, Guys. mah. Ayo guys, tak concoke. Kacau iki dapat parang tenang itu. Ayo. YouTube ora TikTok. Ya. Wes. Bismillahirrahmanirrahim. Keluarga putih. Sopo ora? Ngono esuk tangem gowo ae, Lek. Lah aku komputer kowe iso ngetril mengguri ya malah. Motor apa itu kawan? Lah ora enek motor liyane nek. Sing anakku kudu ya. Iya. Kok bisa gede. Larang Lek. Wong saiki dindak gak warna ngono kuwi ya moh kok njaluke ngono kuwi ae. Diteri warna ireng, warna abu ya semua. Wis saiki keren bocah sing. Iya. Iya. Wes guys, ki motor lek Damirah ki lho, ning kene. Ki dhisik nyetir dhewe tapi gak iso karo syuting nggih. Maaf ngapunten wis ngono ae, kontene sesuk dilanjut neh. Bolak-balik matur suwun sanget dumateng family online semuanya dimanapun panjenengan berada nggih, sehat-sehat selalu, panjang umur, lancarkan rezekinya, dimudahkan segala urusannya. Nggih guys, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.